Masakan dipaidu, ombenan dipaidu. Uwit ya mbok paidu, wedhus mbok paidu. Wong sing ra kenal wong liwat loro ya mbok paidu. Wis. Pau enak. Maidu jan pau enak. Nek awake dhewe suwi-suwi ngingeti nikmate wong, iku biasane terus banding-bandingke. Nek kapan awake dhewe banding-bandingne, biasane iku terus mulai goleki eleke. Makhluke Gusti Allah sing paling sering sambat lan sing paling sering nangis iku setan. Setan wis kentekan cara, tapi setan duwe cara sing paling napa niku paling cara sakniki paling mujarab, paling apa ya, paling efektif, paling jitu. Ya, wis jan ganggu Gus. Meletik kowe bar mangan apa? Luwe Kang kakosne Kang. Jangan terong. Aduh. Didhawuhke nek dina Kemis bar asar maca surat Nasr ping 40. Bar asar ping 40. Insyaallah duwe utang ndang lunas. Duwe rezeki sempit ndang diparingi jembar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatasonna lan ojo gawe-gawe sapa sira. Tasonna almar'ati kaya olehe gawe-gawe wong wedok fit tazayyuni ing dalem pepaes berhias. Sawi. Wong itu nek maca yo. Masyaallah. Wala tatabaddal lan ojo lan ojo gawe ino sapa sira. Tabazzalal abdi kaya oleh kaya inane abet. Wa tawaqqa lan ngreksa utawa ngedohono sapa sira kasrotal kuhli ing akehe gawe celak wal israfi lan leluwian fidehni ing dalem lenganan wala tulhi lan ojo nglanggengake sapa sira fil hajati ing dalem butuh maring wong liya wala tusaji lan ojo kendel-kendel sapa sira ahadan ing wong suwiji ala zulmi ing atase nganiaya ala zulmi ing atase nganiaya wala tu'allim lan ojo mulang sapa sira ahadan ing wong suwiji min ahlika saking ahli sira wa waladika lan anak sira fadlan apa maneh an ghairihim saking liyane ahli miqdaroma ing kira-kirane barang laka kang tetep keduwe sira fa innahu mongko sak temene ahli wa ghairihim in ra'auhu lamun weruh sapa ahli ing miqdar qalilan kali sithik hanat mongko dadi enteng apa miqdar tegese ino hanat mongko dadi enteng utawa ino apa miqdar alaihim mungguwe ahli wa ghairihim wa in ra'auhu lan lamun weruh sapa ahli wa ghairihim ing miqdar kafiron ing akeh lam tablugh mongko ora bakal tumeka apa qatun babar pisan ridhohum ing nglegake ahli wa ghairihim. Dadose niki salah sijine
tata carane awake dhewe, akhlake awake dhewe nyang sak padha-padha. Yaiku sing sampun diwaos niki wau, termasuk yaiku aja awake dhewe niku kaya wong wedok ya. Kaya wong wedok ya ing dalem macake, ing dalem napa kenyihe barang wong wedok kan kewenyih ya. Apa ya biasane loroh-loroh niku. Ya wong lanang barang kan ya duwe penyakit ngoten niku to lah. Loroh-loroh, maidu. Maidu kan barang sing paling enteng dilakoni cangkem iki lak maidu. Maidu. Masakan dipaidu, ombenan dipaidu. Uwit ya mbok paidu, wedhus mbok paidu. Wong sing ra kenal wong liwat loro ya mbok paidu. Wis. Penak. Maidu jan penak. Lah maidu niku ya gak apik. Padha uga awake dhewe apa wae sing sipate iku apa jenenge berlebihan iku ora apik. Ya maidu iku kan ya berlebihan, ngomong sing ora wayahe diomong. Wong maidu. Wong wedok iku sing biasane maidu wong wedok apa wong lanang bojone. Kadang. Wong maidu. Iya, mula ya awake dhewe niku aja sing apik kok aja ora usah gak usah gawe tembung aja ijane ora usah wae dhewe iki ngakeh-ngakeh iki ngingeti nggone nikmate wong liya. Nek cara Al-Qur'an ngoten nggih. Apa kae yang surat Tuhan wala tamudanna ainaika. Nek awake dhewe suwi-suwi ngingeti nikmate wong iku biasane terus banding-bandingke. Nek kapan awake dhewe banding-bandingne biasane iku terus mulai goleki eleke. Kok awake dhewe duwe omah dibandingne karo omahe wong. Suwe-suwe ya ora kerasan karo omahe dhewe. Awake dhewe anapa bandingne nikmati awake dhewe karo nikmate wong. Suwe-suwe ya nikmati awake dhewe ilang. Lah wong maidu iku suwe-suwe lak awale ngoten maidu. Dadi aja kaya wong wedok macake yo anu. Wis wong lanang dadi wong lanang, sing edok dadi wong edok. Dia kaya awake dhewe dadi wong lanang iki salah siji sing perlu awake dhewe apa awake dhewe eling-eling ing dalem omah-omah Kang Tis. Wong lanang ora iso dadi wong wedok. Wong wedok ya ora iso dadi wong lanang. Pokok wong lanang awake dhewe iki belajar terus berusaha dadi sak apik-apike wong lanang kangge bojone awake dhewe. Sing wedok ya ngono kudune dadi wong wedok. Wis aku winginane rada anu kan. Jadi enek wong ki ya ndelalah ya. Wong ki ya mbok kok cerita nyang aku ya gak mikir sampai kok kono. Jadi wong wedok bojone iku duwe penghasilan sing luwih gedhe timbang dheke. Pak D, bojoku saiki mboso duwe bayaran iku karo aku rada sulaya. Lah aku terus mbayangne to. Umpama bojone awake dhewe lurah apa-apa. Wes terus awake dhisik ngene-ngene iki ae. Koyoke soro ya. Dadi wong edok iku jane ya kaya apa nih ya, misalnya penghasilan, ya tetep ora iso dadi wong lanang. Cara tahlilan minimal ora diaturi panggean, sing diaturi ya panggean wong minimal ngono lah.
Tapi sebaliknya awake dhewe wong lanang. Kaya apa awake dhewe misale apa jenenge iso apa lah kaya awake dhewe misale iso dadi pejabat, iso ngewehi manfaat rono rene. Tapi nek ora enek wong wedok, ya berantakan omah. Kula niku jarang nginep ngene maratuwa niku jarang. Yo kapan bar ngeterke bojo ya kula tinggal kula terus mulih. Kok gak enek bojo nyang omah sedina rong dina omah ki wis ra karu-karuan. Niku umpama ya awake dhewe wong lanang ki misale dadi apa lah, dadi pegawe apa dadi apa. Nek umpama awake dhewe arep umbah-umbah dhewe, kira-kira ya ora kaya wong wedok. Awake dhewe masak ya apa meneh momong. Momong iku setengah hari ngene rasane wis sowi. Wong wedok ora. Ya sing penak iki wong lanang ditetepi oleh dadi wong lanang, wong wedok ya ditetepi oleh dadi wong wedok. Engko omah-omah lah. Rasah nuntut sing wedok kudu ngene. Awake dhewe berusaha wong lanang sing apik. Engko sing wedok suwe-suwe lak ya tata dhewe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kondi kem ngantuk tadi. Wajfuhum lan benggango sapa sira ing menungso. Benggang niku maksude ora raket nemen-nemen lah. Min ghairi unfin saking tanpa kasar. Walin lan lemeso sapa sira tegese welaso lahum maring menungso min ghairi dhafin saking tanpa apes. Jadi wala tuhazilan aja guyonan sapa sira amataka ing wadon amat sira. Awake dhewe ora ngarah duwe iki. Wala abdakalan ing ora ing kawula sira fayas kutu mongko dadi gugur apa wikaruka sifat agung sira min kulubihim saking pira-pira atine menungso tegese engko wau bojo sak teruse. Wa idza khosamta lan tatkalane padu sapa sira padu karo menungso fatawaqqir mongko gawe aris sapa sira wa tahafaz lan ngreksa sapa sira nalikane padu min jahlika saking bodho sira wa ajalatika lan saking age-age utawa kesusune sira. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Al-Qur'an niku enek ayat napa? Enek surat namine surat Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath iku lho. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Niku surat niku yo diarani surat taudhi. Surat taudhi utawa surat pamitan. Mergo diriwayatke nalika Kanjeng Nabi diparingi surat An-Nasr niku antawis jarak 8 dinten Kanjeng Nabi niku sedo kapundhut. Dadose isine surat niku kurang luwih wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. So kowe ngerti wong iku do mlebu Islam afwajan kanthi napa nggih cara sakniki berduyun-duyun lah kira-kira ngoten.
Bondong. Wes. Kok yo iso kowe lho Kang Des. Masalah iso Kang Des. Lho Kang, berbondong-bondong gitu kan. Masalah. Nah, nak ndelok isine surat niku mestine kan iku koyok kabar apik nggih. Wong lho Kanjeng Nabi niku masyaallah nggih. Kanjeng Nabi niku dakwah niku nggawa agama Islam niku ora enteng. Terus Kanjeng Nabi niku diriwayatke krama iku yuswa pinten? 20. Kowe nikah ke tahun piro, Antis? 3 setunggal. Tau melat. Kanjeng Nabi diriwayatke niku yuswa selangkung nikah. Lajeng diangkat utawi kautus dados nabi niku yuswa sekawan dosa. Quran niku diturunke niku mboten saknalika brek mboten, bertahap. Sesuai kalih kebetahane Kanjeng Nabi. Jadi nek awake dhewe kok rumangsa isin belajar maca Quran umure wis 30, wis 40. Lah wong Kanjeng Nabi ae yuswa pinten? 40. Kok awake dhewe umur 30 isin belajar maca Quran niku ketemu pirang perkara. Kudune ya ora isin, nggih. Wong Kanjeng Nabi mawon yuswa sekawan dosa nembe diparingi wahyu Quran. Niku mawon ora langsung bertahap. Nggih belajar cara mboten belajar mboten tapi cara angsale napa niku angsale Kanjeng Nabi nampa niku kaya-kaya paring pelajaran ten awake dhewe. Kanjeng Nabi niku kaya maringi contoh, kudune belajar. Nggih niku kalih malaikat Jibril. Nah, surat niku wau, surat An-Nasr utawi diwastani surat Taubah. Niku nak sebagian ayat sing kados niku wau ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Niku kan koyok kabar sing apik. Rupane wong arep akeh sing mlebu Islam. Kanjeng Nabi niku cek lagi dakwah niku masalah. Sing nderek Kanjeng Nabi niku ora mung nyuwun sewu, ora mung digedhing mboten, tapi diancam bahkan badhe dipateni. Sing nderek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku cara sakniki napa nggih? Dikucilne niku nak tuku ya ora didoli, adol ya gak dituku. Disisihne sak teruse bertahun-tahun. Mawi ningali napa kita maos sirahe Kanjeng Nabi niku ngantos nate napa niku dikucilne niku sahabat dahare niku godhong-godhongan ngoten-ngoten niku. Rekosane masyaallah. Terus nawi rekosane kaya ngono. Terus Kanjeng Nabi sayange karo awake dhewe umat niki eram-eram. Iku wis cara wong no gak enek sing kaya Kanjeng Nabi. Apike kaya ngono, dieleki kaya ngono, apike sayange yang awake dhewe kados ngoten niku. Lah, wanci enek surat Taubah, surat Nasr niku. Niku kathah-kathahe sahabat niku seneng. Mergo berarti nek enek dawuh iki berarti Islam iki arep tambah akeh pengikute, pemeluke. Wong nyang kono afwajan. Apa Kang Dis, Bang? Bondong-bondong. Berbondong-bondong. Berduyun-duyun. Tapi ngaten niku sahabat Abu Bakar diriwayatke malah nangis. Malah nangis. Berarti nak wong Islam ki arep akeh. Berarti Kanjeng Nabi badhe napa kapun. Besok niku kan enten dawuh niku
Islam iku tekone kanthi cara sing langka, sok ilange Islam iku ya kanthi cara sing langka. Zaman sahabat Quran iku gampang diamalne, angel diapalne. Zaman saiki mbuh cah cilik wae hafal Quran akeh saiki. Tapi ngamalke Quran ungel. Ngene kok lantana lul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wah, ayat niku sahabat niku lomba-lomba sedekah niku pol-polan. Jadi zaman sahabat siyen Quran niku gampang diamalke. Angel dihafal. Ya ampun. Dados sok Islam niku napa ilange ya kanthi cara sing langka. Nah, surat Taudek, surat niku idza jaa niku paring di samping paring kabar gembira, rupane napa wong Islam arep saya akeh, tapi niku diarani Taudek, surat pamitan mergo sak bari Kanjeng Nabi diparingi surat niku, surat An-Nasr niku, Kanjeng Nabi diriwayatke antawis jarak 8 dasa dinten niku kapundhut. Lah awake dhewe urip kalih wong napa karo wong akeh, padha wong Islame ngeten iki. Lah niku wong napa nggih? Enten kula kemutan kula biasane kula nak bar jemahan ngaten nderek ngaos ngene Mbah Mat Bunggah. Kula di jemah niku wayah nderek ngaos ten Mbah Yai Mat Bunggah niku delalah pas enten hadis niku unine nak ora kliru kirang luwe nggih. Cara diterjemahne makhluke Gusti Allah sing paling sering sambat lan sing paling sering nangis iku setan. Apa maneh dan niki riwayat lintu apa maneh wayah Kanjeng Nabi kautus. Setan iki kentekan cara arep nggodha awake dhewe umate Kanjeng Nabi niki. Saking Kanjeng Nabi niku nggawa rahmat nyanggone kabeh alam. Dhisik zaman Nabi Adam dosa. Iku nek tobat kudu nyang Ka'bah. Kanjeng Nabi Adam. Nah, tiba awake dhewe alah apa ento nggih hadis niku nak wong salaman karo bojone dosane rontok liwat tangan. Ora ketok, Kang. Mergo ganjaran iku barang gaib. Barang gaib. Jelalah wong ganjaran iki ora ketok. Setan ya ora ketok bisa. Wong awake dhewe nak wudu iku wayah kemu dosa liwat rontok liwat kene. Wayah basuh tangan, basuh wajah nggih ngaten. Setan wis kentekan cara, tapi setan duwe cara sing paling napa niku paling cara sakniki paling mujarab, paling apa ya, paling efektif, paling jitu. Ya, wis jan Kang Gugis. Meletik we bar mangan apa? Luwe Kang kaos nih Kang. Jangan terong. Aduh. Wes. Lendrang niku. Lah, apa wi carane setan sing paling jitu nggodha awake dhewe? Ora rukun. Coba ya wong Islam ki rukun, tuntas apa masalahe awake dhewe tuntas. Misale masalahe awake dhewe apa melarat ya. Coba yen wong Islam niki zakat kabeh. Misale zakat sing tahunan, misale koyo zakat fitrah, terus zakat
zakate dagangan sak pinungan. Coba nak niku awake dhewe wong Islam ki zakat kabeh. Awake dhewe wong tani misale sak wulan apa 3 wulan panen zakat. Diklumpukne. Wah wis iku wis. Mak sak desa kene enek wong 100 tani terus do zakat kabeh ngono wis niku wis cekat wis. Zakat niku mawon. Terus nak awake dhewe rukun, walah wis apa-apa tuntas masalah awake dhewe. Ndelalah nggih niku. Ya mula napa niku awake dhewe sesrawungan karo wong niki didhawuhaken ten mriki ya aja raket-raket, ya aja keras-keras, aja ngedoh nemen-nemen karo wong. Disrawungi kanthi cara sing sae nggih. Iku napa surat Nasr. Nah, surat Nasr niku didhawuhke nek dina Kemis bar asar maca surat Nasr ping 40. Bar asar ping 40. Insyaallah duwe utang ndang lunas. Duwe rezeki sempit ndang diparingi jembar. Tapi ngono kuwi ya bagian-bagianan. Nak ora bagiane ndelalah ya roh ya ora kuat nglakoni. Nggih mugi-mugi nak awake dhewe saged ngerti barang apik nggih diparingi saged nglampahi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafakkar lan mikir-mikir sapa sira fi hujjatika ing dalem hujjah sira. Wala tuksir lan aja ngakeh-ngakehake sapa sira al isyarata ing isyarah biadika kelawan tangan sira. Wala tuksir lan aja ngakeh-ngakehake sapa sira al iltifati ing tolah-toleh ilaman maring sapa wae waro aka kang ing mburi sira. Wala tajsu lan aja lungguh sapa sira ala rukbataika ing atase dengkul loro sira. Wa idza hadaa lan tatkalane wis sirep utawa anteng apa buka nesu sira fatakallam mongko becik omongo sapa sira. Awake dhewe nak ape omong apa-apa supaya mikir-mikir. Wa tafakkar fi hujjatika. Hujjah niku ya kena diarani dalil, kena diomong alasan nggih. Lah kaya awake dhewe ngeten iki mboten ngaji lho nggih. Ora ngaji, awake dhewe iki ndres sareng-sareng mawon, ndres bareng-bareng. Nek ngaji ya ora ngene iki. Dados aku yo gak duwe tanggungan yang sampean piye-piye, sampean ya ora duwe tanggungan yang aku sing piye-piye. Pokok ndres bareng. Cara awake dhewe ganjarane lewat dalan liyane. Rupane napa silaturahim, iso petukan, ngopi bareng, sak teruse. Ganjarane liwat niku mawon, ora ngaji. Dadi nak sok sampean mlebu swarga dhisik, aku ya diceluk, digoleki, tawis bali. Dadi kok sing kula omong niki hujah mboten, wis pokok ndres, pokok awake dhewe ngeten iki ndres bareng mboten ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wayah nesu sing apik iku aja terus kesusu mutusi perkara nak wayah nesu. Wong nak wayah nesu niku dadi cendhek akale, dadi gedhe nafsune. Wong nak nesu niku ya nyun sewu nggih, akale niku kadang sampai ilang. Lah wong yang andinge mergo nesu nak ngomong sampai bengok-bengok. Mergo nesu. Ya mula nalika enten sahabat Kanjeng Nabi mbok kula niki jenengan dawuhi amal napa sing dadoske kula saged mlebu swarga. Dawuh Kanjeng Nabi, la taghdzab.
aja nesu. Napa malih Kanjeng Nabi, aja nesu. Terus ngantos ping 3, napa malih Kanjeng Nabi, la taghdab falakal jannah. Aja nesu, engko awakmu lah mlebu swarga. Nek wong iku nak nesu, urung nyang neraka, jek nyang donya tapi wis koyok nyang neraka. Apa-apa ra penak. Mula aja gampang nesu. Aja gampang nesu. Tapi sebalike wong niku nak lega, apa-apa lega, ijik manggon nyang donya tapi wis koyok manggon nyang swarga. Mula aja gampang nesunan awake dhewe. Ya nesu lumrah. Nesu niku lumrah. Terah ya wong. Nggih. Ya lali barang, kudu tau lali. Lali niku nikmat lho. Coba ya awake dhewe gak diparingi lali misalnya. Duwe utang ra lali yo sumpek kowe. Lali ku nikmat. Lali ku nikmat. Mula nggih enten waline Gusti Allah sing sifate lalinan. Eneng waline Gusti Allah sing sifate ilingan pol. Jadi ya Gusti Allah niku ndalah nak ndamel niku nggih ngoten niku ajaib-ajaib gaweane Gusti Allah. Ajaib-ajaib. Enek wali sing luwalinan. Mergo sing ketok niku sing dieling-eling namung Gusti Allah. Roh uang itu ya uang ngono ae. Nek awake dhewe lak ora to. Misale awake dhewe roh sapa Kang Gembur misalnya. Terusane iki enek Kang Gemburi winginane ngene. Oh wong ki bolone kae. Terusane. Lah wong sing dipirsani namung Allah mawon, sing dieling namung Allah mawon. Mboten ngaten niku. Enten sing mboten ngoten niku ngoten. Roh wong ya wong ngono ae. Sehingga ora sampai suudzon, ora sampai ngarani elek sak pinunggan. Ya cukup kae wong. Jenenge wong ya makhluke Gusti Allah. Roh sawah kae sawah. Awake dhewe kan mboten nggih. Terusane duwa. Ya padha karo nek awake dhewe lagi duwe anak ijik TK ngono mikire wis sok MI-ne nyang kono, bar nyang kono nyang kene, sok dadi pegawe. Pikirane duwa kaya arep ora mati ora. Enek sing ngoten. Enek tapi sing ilingan. Ilingane banget. Kula niku kelingan Mbah Yai Hamam Krempiang almarhum. Masalah kula niku adik kula sinten mriko. Wayah nyang kono iku kula ngirim nyang ngarep kantor niku enten tiyang radi sepuh kaosan oblong ngaten. Kaosan singlet ngoten lho putih. Kaosan oblong tapi ora singlet ngeten nggih, ngeten. Nyekel cetok. Nah, kula wayah liwat, monggo Pak. Tiyang nggih. Liya wektu jarak setunggal tahun apa pinten ngaten adik kula nikah. Sing ngijabin delalah Mbah Yai Hamam niki. Lah, iki lak wong sing tahu petuk aku nyang kae. Bae wong sing kula pethuki wayah kula ngirim adik kula niku bae Mbah Yai. Ya, jarak kira-kira 3 tahun, 4 tahun ngoten. Kula wayah Riyadin pengen sowan Mbah Yai Hamam. Mergo kula enten hajat pengen sowan enten perkawis sing badhe kula aturaken. Lho, Mbah Yai Hamam niku tasih eling kalih kula. Padahal ketemu niku namung ping kalih. Siji wayah simpangan niku, nomor 2 wayah ijabe ngantenane adike kula. Ketemu kan sak sret. Padahal Mbah Yai Hamam niku ketua Suriah Nganjuk, Suriah NU.
DPR, santrine kathah. Artine ben dinten niku ketemu tiang kathah. Jarak 4 tahun 5 tahun niku kepanggih kula malih wayah sowan. Kula sowan niku tasih eling kalih kula. Bapake sehat Mas. Sak terus. Ilingane pol. Lah wong sing ngoten niku nggih kinten-kinten nggih waline Gusti Allah. Mergo nek awake dhewe kan kadang amit sewu nggih. Awake dhewe wong niku awake dhewe beda-bedane. Iki wong sugih, iki wong melarat, iki wong PDI, iki wong PKB kan ngoten. Nek waline Gusti Allah mboten. Pokok makhluke Gusti Allah iku ya wajib kabeh diapiki. Ngoten. Ilinge koyo ngoten. Termasuk Mbah Nyai Umayyah. Mbah Nyai Umayyah niku ibuke Gus Ibin. Kula nggih nate ngalami ngoten niku. Kula kan nggih mboten nyang dalemi mboten edek mboten mesti mboten gadah cara hubungan niku nggih santri kalih Mbah Yai kan nggih ngaten niku nggih. Mboten nate nyedhek ya gak apa. Lho, ngaten niku kula nate ape maghrib wis peteng ngoten niku arep maghrib kula badhe sowan. Kula cara niki lawang ngoten biasane kan nek badhe sowan lenggah ten mriki ten anding lawang terus uluk salam. Mbah Nyai Umayyah niku ten Lewebet mriku. Niku lampune nggih mboten dikakne, kondisi peteng badhe maghrib. Niku wayah kula salam terus Mbah Nyai Umayyah niku dawuh ngeten. Wah Dip, bojomu ki wis bar kok kene ya wis ya. Pokok sepuro-sepuronan aku jek enek dayuh. Padahal kula yo gak jarang banget sowan. Terus posisine niku peteng-peteng. Dados ngoten niku enten Mbah Yai niku sing luwalinan, enten Mbah Yai niku sing uwilingan. Lah ngoten niku mergo sami-sami sing dipene sing diutamakne niku Gusti Allah. Sing lalinan nggih apik. Lah awake dhewe iki lali yo ora mergo Gusti Allah. Eling yo ora mergo Gusti Allah. Wis mbuh dadine. Lali mergo repot karo sawah apa karo apa. Eling ya sing dieling-eling ya ora Gusti Allah sak teruse. Ya sembuh dadi. Lah ning awake dhewe niku ya sing penting awake dhewe iki aja sampe ora seneng karo Mbah Yai. Modale awake dhewe wis to. Seneng tok niku wis masyaallah modal sing utama. Seneng karo wong alim, seneng karo para Mbah Yai. Wis sai-saisane diterokne senajan pakaiane lah sarungan misale utawa apa nih pokok seneng karo Mbah Yai niku insyaallah iso ndadekne awake dhewe pun dadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qarrabaka lan tatkalane wis marek sapa sira wa idza qarrabaka lan tatkalane wis marek ing sira sapa sultan pejabat fakun mongko ana sapa sira minhu saking sultan iku ala hadis sinani ing atase landhepe pedang sing tau mondok tahun 90 awake dhewe kan tahun 90-an ya mondok. Nah, apa meneh sing sak urung-urunge tahun 80. Awake dhewe sing tahun 90 ae ijik menangi. Mbah Yai niku nawi entuk sumbangan niku kathah-kathahe. Ora ditampa. Ora ditampa. Nah, akhirnya nek ora awake dhewe ora napa
ora jagakne utawa ora nampa kok ngono-ngono kuwi ya iso independen, iso ngadeg dhewe, iso sak penake. Mergo al insan abdul ihsan, wong iku ya nak yes wallahu alam wis pokok muga-muga mawon awake dhewe niki dipun paringi saged nderek-nderek Mbah Yai, saged dikelempakne kalih golonganipun Mbah Yai lan anak turune awake dhewe sedaya dadi wong-wong sing slamet wilujeng donya akhirat, bahagia bejo mulya donya akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wa si'al karami sallallahu ala nabi Muhammad. Alhamdulillah.